ki Mbak Deni Denko. Iya, ki sing wis sawetara wanci, sawetara wektu ora ketemu no. Iya, ya ditanjakke, tanjakke. Ya, Maka Mbak Deni Denko kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan sepote sing gumyak co. Heeh, maka ya. Wilujeng dalu Mbak Denko. Nggih, selamat malam. Wah. Sinden suarane kaya trompet sangkakala ya iki no. Iso marem ngono to. Marem no. Oh, sampeyan iki wit cilik, biyen opo ya suarane wis ngene iki to, Mbak? Ya ngene iki, Mas. Bayi lagi lahir ya suarane wis ngene. Ya langsung bengok lho. Oh. Dadi bayi sampean lagi lahir wis bengok pisan. Wow, ngono langsung kan. Apa ya enek bayi lagi lahir kok wis wow. Loh, lah ya to Mas, nek nangis bayi kayak piye nek nangis? Oh ya ngono kuwi sampeyan yo nangis ya. Heeh. Nek bayi kayak umumnya lah owek-owek ngono. Owek-owek. Nek aku ya wow. Lebih dane ora kaget ngono kuwi. Oh mangsane. Mbak Denko. Nggih. Sowan ana nglaban. Nglaban. Wah, nglaban. Wis tau sowan rene apa urung tanggapan ning kene campur sari utawa elektron ning kene wis tau urung? Kita wis tahu Mas aku. Oh wis tau ya ning. Wis tahu. Ning sawah-sawah ngono kan lho Mas? Ndi? Ning sawah-sawah ngono ki lho. Mosok tanggapan ning sawah-sawah iki. Macul. Lah, sama macul Loh, macul ki ya pakaryan ya penggawean, Mas. Ya ning ora klebu tanggapan. Ora klebu tanggapan. Mosok macul ya kebayaan ngene Loh, ya. zaman saiki sampean gak ero Mas ning sawah-sawah kuwi do penyanyi-penyanyi ning sawah kok Mas, turut sawah penyanyi-penyanyi. Oh. Sampean po gak ero. Penyanyi-penyanyi iki? Duh, turut sawah, Mas. Ya nyanyi, ya nembang. Loh, ya ora patek. Wis ora patek iki piye. Gak patek nyanyi maksudnya. Iki yo penontonnya luar biasa pada Yeh. malam hari ini. Disapa atau disapa? Nggih. Selamat malam. Oh, ya wakeh tenan Mas sing nonton Mas. Oke. Oh, madhep rene kabeh. Iya. Enak sitok Mas madhep rono. Di. Nduk kae lho wong uyuh. Masane suarane penonton ini belum patek kompak. Mergo Gong patek sampean kompak. gong patek banter, gong patek totalitas nek menyapa. Heeh. Lah yo njajal pisan. Tetepangan ya Mas ya aku ya. Heeh. Disan selamat malam. Njajal sing totalitas ben masyarakate kompak nek jawab. Heeh. Selamat malam. Wis banter urung menurutmu? Urung patek. Urung patek. Heeh, ganti aja malam. Heeh. Halo. Hai. Ayo ngantuk Mas Radoan. Yo ngademen kena angin mergo Oh, ning kanginan. sawah. Aku ya ngono Mas nek kanginan Mas. Nek kanginan ngopo? Heeh, mingkup. Sinden nok mingkup iki enak itu aku. Lah wong saking Agustusan ya luar biasa Mas. Agustusan. Luar biasa tanggapane yoga-yoga tekan ngendi-ngendi tanggapan kabeh gak leren. Gak leren kabeh. Awan Gak bengi esuk sore kabeh tanggapan. Heeh, tanggapan terus. Wis ora sempet dolan omah, ora sempet ning Gak omah sempet. ora sempet. Ora sempet. Los tanggapan. Los tanggapan. Oh, ning Sampai raine kaya anduk kabeh. ya ngono kuwi mumpung Agustus iki mumpung ana rejeki ya ditampa. Ditampa. Sasi Agustus ki identik dengan karnaval, dua lomba-lomba. Lomba-lomba. Ayo, lombae ning nggonmu apa ya nek, Mbak? Ya ana ta Mas. Lomba-lomba Agustusan ngono kan. Ya mesine ana akeh. Panjat pinang. Panjat pinang. Ngono sampean yo nganu lho, Pak, melok lomba sekali-kali. Aku kon melok lomba apa? Yo panjat pinang kuwi. Panjat pinang. Heeh. Dadi ngetokne nek sinden berbobot. Ngono to. Terus aku panjat pinang ngono. Engko mbok enek ngono. Engko mbok sogrok. Apa enek ngono bakal sogrok iki Mas aku. Lah iya, lah dikira buah apa di gotek. Oh, ngawur. Luar biasa ya Mas ya. Luar biasa. Suaraku banter ya ora mergo apik suarane mergo banter ora. Lah perkarane Mergo sing nyetel.
Oh, sing nyetel son. Heeh. Sing nyetel son apa kok Sing ketoke? nyetel son Deni. Oh, duwe masalah apa karo son? Wah, pendek ben seneng karo aku, Mas. Operator son Astabrata sing jenenge Deni Arma. Duh, diomongi Deni Arwana. Arma. Warna tak kira Arwana. Arwana. Kuwi biyen tau seneng karo sampean? Lolo domongnya, Mas. Tergila-gila. Gendengi sampean. Tergila-gila mbek aku. Sampai gendeng sampai saiki, Mas. Iya, gendeng ate saiki percaya aku. Yo ngeceti sampean, godaki sampean ngono kuwi. Oh, aku di diawak-awak. Maksudnya WA-ne WA-ne Deni. WA-ne Deni di WA ning nggonku. Oh iya. Aja dilebokno gak apik. Ora apik. Rumah saku kok horor. Doa terbaik apa, Mbak Yu, wong ayu? Nggih. Desa Nglaban. Wes nak doa ki wis ora kurang-kurang Mas. Rasah dongakne wis luar biasa warga Nglaban kene iki. Ya apike donga. Oh, nyatane iso nanggap wayang kaya ngene iki, Mas. Nek gak wong mampu apa ya iso? Ora iso ya? Ora iso. Mestine wis warga desa kene wis mampu turah-turah rezekine wis turah blawah. Ah, ki yo peresmian koperasi. Heeh. Koperasi apa? Desa Merah Putih. Merah Putih. Nggonmu wis dibangun apa rong koperasi ngene iki? Nggon aku dibangun ning andel kali, Mas. Koperasine. Oh, lah nek arep tuku piye lho mosok nyebrangi kali. Kira-kira sing tuku ya iwak duyung. Ya ora apa-apa, aku ya program pusat teko pemerintah. Heeh. Sampeyan ngene selain nyinden, ya dadi anu sing ngurus koperasi Desa Merah Putih. Sing ngurus koperasi. Heeh, Aku dadi kasire. dadi kasir. Kasire koperasi Desa Merah Putih. Heeh. Ngedoli apa ngono. Aku apa-apa tak dol, Mas. Contone, Ya lemari, ya kusen, kadang bantal, guling, kasur tak dol kabeh, Mas. Nggon aku. sik to, wijane koperasi apa kere? Ya tunggale kere. Iso ngedoli apa-apa didoli lho. Ini ada permintaan. Nggih, permintaan. Sampean milih ya. Apa? Ada permintaan, yaitu satu ini tadi dari saya tak waca ya alon-alon ya Mbak ya. Heeh, banter ya oleh, Mas. Oh iya, monitor Mas Dalang Waris Sugiono Surabaya. Waduh, duh, sapa wi? Ini penggemar wayang kanca-kanca nganti apal jenenge sing cecet WA-ne apa. Diapalno. Sugeng dalu Mas Akbar selalu monitor dari Temanggung. Ayo Temanggung iki jenenge sapa? Semoga pagelaran malam ini sukses menawi angsal badhe request sakit rindu. Salam buat FMA dan penggemar wayang saking Jabrik Wahyu. Waduh. Apal iki kanca-kanca apal. Anaknya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kudu dilihat dari bahasane. Wilujeng dalu den bagus akbar salam. Nah, mugi antuk ridho saking Allah Ta'ala. Menawi diparingi nyuwun lagu ninggal katresnan. Kang Sarto yen ing tawang kagem sedaya pamirsa anenggani lumantar Astabrata Media saking Karangsemi Gondang. Derek memantau Bapak Lasiman. Wah, apa loh? Apal kabeh. Apal kabeh. Ben wayangan pokoknya aja to omahe rung tak sebut lho, lagi tata bahasane ngene tok wis apal. Wis apal. Mergo karek ngopi tok dan ganti lagune opo. Ngene gue arek di kopi tok. Ora kreatif. Iya ning tawang yo pengayu. Nggih, siap. Dibawani sik oke? Oke. Aduh. Dadi eman-eman jarang ketemu lah aku karo Mbak Denku nek ora bawa ya nyicipi suarane eman-eman. Eman-eman. Sampeyan ki suarane banyak diidolakan kanca-kanca Astabrata. Apa iya, Mas? Sing bundang niku nek mboten suarane Mbak Deni Denku. Alah. Mboten. Nyatane petok aku gumoh. Ini saking anu salute kok. Bawani sik Mbak Yu. Oke. Yo. Suarane. Bawane gawane ya, Mas ya? Gawane no, gawane. Gawane. Apa pun ora gawane ya. Saiki ya, Mas? Sesuk ya wis usung-usung debak no kaya. Oh iya. Saiki wong pentas saiki. Setelah upacara sesuk. Tanggal 17 upacara. Oh, 17. Aku golek sing 16, Mas. Bintang dhisik ngono lho karepku. Mosok kemerdekaane ya dadak kanggo Muhammadiyah NU. Yo.
nembang kuwi ben menghayati ngono anu ya Mbak ya. Umpama wong bagus aku ngenteni ngono ya karo bayangne baguse wong lanang ya Mbak. Ya gak, Mas. Lho. Lah piye to? Ya jare ben menghayati. Wong bagus ki nek bayangne dibayangke malah ngribeti, Mas. Ya kudune ben nembang dari hati ben ekspresinya itu totalitas wong bagus aku ngenteni bayangne wong bagus. Dan nek bayangke terus dadi teng-teng nih, Mas. Ya ora kok. Ya jan umpama wong bagus aku ngenteni ngono ya jan kanca-kanca asabrata sakmene kae sing paling bagus menurut Mbak Sing paling bagus cemplon. Sing nyimping natane wayang ning guriku. Heeh, Mas. Kuwi menurut sampean paling bagus Paling ganteng bagus dhewe sih, heeh. Soalnya wong pikirannya modelnya kosong kan, Mas. Kayak ganti utek ngono. Ya kuwi kepanjen kapor nyoto ya. Doang saku kok. Iya bener ta, Mas. Heeh, niku saking makrifat kok punan. Lah iya. Wong anggere wis mungkur ngono kuwi, Mas. Mungkur kasih dan jati. Dipeseni Yo. dipeseni wayang sampai bongko sing peseni gak dadi-dadi, Mas. Sopo? Yes, Sopo sing pesen pokoknya wayang ana sapa? dipeseni wayang sampai bongko sing peseni rada didadi. Rada dadi. Rada didadi. Yo saking akehe sing antri kuwi. Saking mungkur kuwi mau teke renek. Asaku kok iya multi talent nyimping iso. Loh, iya. Nabuh hebat. Abuh hebiat. Suarane yo jos. Jos. Kon nembang rene, Mas, kon nembang rene. Yo joget engko. Heeh. Gak kon nembang, Mas. Joget. Gak kon nembang karo aku ngene. Jare suarane hebiat, aku kok pengen roh. Anu jare gamelane sing bar dilarasi malah ra cocok karo dhek itu. Gak cocok ambek atine, Dek. Ya. Ya. Sindane nek disegani ngene iki, Mas. Lho, kok iso sinden disegani ya? Aku nembang segone metu. Wah. Niku meratandani jenengan niku sinden sing kerejekeni. Disegani. Kula kalih, Pak. Bejo. Oh, ya ora pekiwuh blas lho muni ngono. Anu ben gak keri kok gunaku. Iya. Kula kalih, Pak. Iya. Matur no karo Pak Panitia, Pak. Kula sekule kalih. Pak kula sekolah kalih. Ndoke kalih. Lah. Tekan doke loro. Engko nek sitok sangklir. Daran kuwi lho maksude. Lah iya. Terus. Sentakan war tani janjiku eling sumadut sing tias ingsun. Engko langgame anu lho ya. Cemplon berdiri di sini ngadeg anu ya. Joget ya. Heeh, gonggo mino. Kok tak sangoni plon. Ya. Sangoni apa, Mas? Ya sangoni duit to. Terus. Kang Mas ingsun
Aske, Mbak. Tangis sing tias nganteni padang Sini Mas Semplon sini. Kene. Masih di panggung toh? Sik urung kalih toh? dereng. Oh, yo kene. Mosok njaluk spot ngono aja. Ini jogetnya hebat, Mbak. Guru tari meneh. Guru tari ini. Nggih, guru tari. Kayak Janaka kayak Mas ya guru tari. Loh, malah aku jadi sangoni kowe arep tak sangoni kok malah sangoni aku. Ngece. Lho, kok lungguh lho rono. Kowe polempoh. Masaku kok Wah, nganggo sampur ya Allah. guru tari. Guru tari. Lah kok enek buntute iki apa ta, Plon? Wah, iki buntut iki. Ngo gawe gonggomino terus yang kedua didangdutke ya. Nah, yo. Lho ndi Sampure gak dingeneni mbok ngene ta arep. dinggo no. Lah wis kaya Kedi Wrihatnala. Iya. Yo, dadekke. Yo. Yen ning tangan lintang wong bagus aku ngenteni Milane tumo berarti. Oke. Dicedhaki Mbak Dentu dilingling. Oke. Oke. Muter. Iya. Wow. Oke. Piye? Menurutmu tarine piye, Mbak? Basa Lho. Kok iso bosok wong apike kaya ngono no. Wiraga, wirama, wirasa itungane ya pas ngono. Masuk. aku terai serik nek karo cemplon ki terai serik aku terai. Tapi kan imut to, delok wajah. Lah, amit-amit raine. Wajah iso simetris. Dek dhewe kudu ngrawiki raine dhewe. Terus yang kedua didangdutne Mas Semplon. Nggih. Disesuaikan jogete nek dangdut piye? Nek dangdut bokonge ya kudu Joget. joget. Mergo dangdut. Nah ya. Kudu ngene-ngene bokonge. Ya. Jajal sik. Oh, kok ada. Ya, Yen ning Oke. tangan